Terus. Ini bola-bola. Ini. Dari gede. Bar RPA ya, Mas. Isi dalam kandangnya Chris. Ndi, bukan ndi ngono biasanya. Nah, wah yang pernah pikir malah laporan. Ringe biro. Masih menunggu tempanan tuh. Oke, kowe wani udan-udan ora, Man? Siap. Biar itu gede iki. Lah iya jane iki karo kurangane ngesor kono. Kurang. Mau pindah modern rono. Itu terus saya kita yang suwono. Muga-muga wae enak. Yo enak iki enak tapi engko nek kurang gede. Itu iki Endi? Wah, enak. lalu mukung terus kawan. Enak tapi iki kegedean banget. Kegedean wis ra mlebu rene nggenane RPA. Iya, kegedean nggih. Ringi ra mlebu. Sepil nih kamar itu lho, wah jas rewute kandel iki. Iki lho mlebune kasure piye iki, Mas? Yes, ya tetep gede nih. Kamar nunggu banyu, sampingnya nunggu pitik. Jas pitik. Oke, kamarnya semene iki. Kursus sebut turut tok. Sepil ya, kasur ya. Wis. Udan. Udanan. Dure ya biasa payone. Kantornya ning ngono kae bola anyar. Anyar jreng. Wis. Meneh. Ini orang cuma ngapain? RPA. Iku kamare sapa ya? Anu, kamar Mister Kantong. Mister Kantong. Rumstay nang kono. Homestay. Iya. Enak cewek lho Pak itu. Masa buka rene no? Apa kura-kura ya? Nyelum. Ngumpet ora pas aku rene. Ekor, Pak. Sik, Pak. 15 ekor 5 kali. Sik dibongkar sik. Limo ki tangane nganti Ora papat. Papat. Mbok pokoke 15 pokoke butuhe. Papate telu. Sak telung ekore siji. Limo dengkek kowe. Ora kok cedhak iki. Mani, limo. Sing usung kuwi lho. Tapi nari sing usung. Mani ora limo. Kene nali kok gak nali kek ngelung neng. Biji, Hah? limo. Telung iket nek limo. Heeh. Pak, rokok digulung karo korek. Ikut. Iki kontrak pinten tahun iki, Pak? Iya. 5 tahun.
pendek men mboten 10 pindah ngoten. 5 tahun ke ale dandan setahun, le nganggur 2 tahun. 5. Ini malah dawane, Pak. Lah nggih. Maksudnya jangka nggo dandane pertama setahun, terus mlaku meneh urung pas. 25. Ya. 25. Aja 55. Maput sing temake. Yo. Ora cakep tangane. Ora cakep kok tangane semua. Cakare gigi. Gede-gede. Kendak perkesuan. Wis nyarah wae. Bar iki 20-an kok. 20-an papat 5 ngono lho, Pak. Nah, Wes. papat. Sak senengmu wae. 20. Nyarah wae. Papat yang 5 ora pas. Totone pan pindah iki wis entek nggo pindah iki kok bayarane. Tak jangkah lho, Pak. Ale notone bok iku sakmono. Cek noto. Cek naleni sakmono. Mboten ditang ini ra Itu tiba. giblok, Pak. Wah anu Mboten. timbangane doyong Pak. Iki mburine enten kranjange mulai lho Pak ganduli mburi. Nggih. Mburi enten kranjange niki mengke, kranjange besi. Dikon. Tingkangane, dikon. Nggo keranjang besi niku lho ngene. Digandulke enten keranjang. Ya. Nah, di sini sak tali sili mos lagi ngabeh. Ngene Iki pasange pintu. tak ngene. Masa pintune copotan Pak. Anu, Pak. Limited edition. Limited edition. Lah mbak di sorong dorong sorong ya. Dorong sorong. Maju. Oh, tali. Maju tak kon masangan. Masang keranjang. Bukan. Kunir mengunir. Pindah kandang. Ini lah, lagi iki kali di sini kan. Aku iki. Nah, si jeneng Kamu lho. Udan. Tahan. Jengking ini. Ya. kurang berapa? Kurang 20 ekor. Juga liur tak? Timbang Siro lu. 507. 507. 505. Awas lho iki lho. Tak timbang terakhir. Kali ini nanti tutup. Gede lho. Oh, gua nulungi. Di Iya anyar apa mau, Pak? amo kuwi. Sing anyar lagi sitok iki kon dhuwur. Anyar roti sebelah. Keranjange. Kari wae lho engko. Genggung kelongke sik. Ora teko ora. Kelan loro ora apa-apa, lah loro-loro ta. Ini cebal, Pak. Kapiran wis 150 dadi 180. Napa nek? Oh anu nek. Iya. Oh, Iya ya. nggih. Kurang sitok. Kurang sitok.
Ya. Sopo to kuwi Demak kuwi? Alhamdulillah. Jelas apa? Baru kita kau hitung aja sih. Itu pemanasan. Serampung. RPA jam piro Mang RPA? 558. Ya, 558. Bedas masih ini 6 likur. Kepiye, kepiye. 55,5. 1141,5, Pak.